Mandura. Piye ya iki? Koko Prabu. Sumene rumiyin Koko Prabu. Kowe aja mambangi karepku. Tak rampungane perkara iki. Inggih kula mboten maiben. Koko Prabu menika menawi darbe kesagan kedah rampung namung setunggal menika Koko Prabu penyuwun kula sampun ngantos Koko Prabu badhe nandingi. Pun Kakang ora wedi cilik lara gedhe temekane pati. Tau doake jiwa ragaku. Koko Prabu enget menika sanes mengsah panjenengan. Biyantu nggih biyantu monggo. Nanging menawi tetira mengsah menika mutawatosi. Langkung prayogi mboten kok kawon nanging ngawon. Ora kok kalah ning ngalah. Dipun tingali rumiyin mengsahipun saking katebian. Dados menika perang ning nganti kawicaksanan. Oh ngono ya iki. Nggih. Mangke menawi Koko Prabu mboten ndaratur kula, malah kewirangan lho Koko Prabu. Yo, pengkang manut. Sejagi antar Jagatkaca, saiki kudu mundur dhisik. Diulatke saka kaduan. Monggo Koko Prabu. Yo, ayo ya iki.
Durnaina karnaning bawana lumajaring ratri Cinandak risang trusta jumena linenggak jangganira benjang piye paman sing kuning aduh nggih anak Prabu ketiwasan tiwasan piye sisip sembiripun kirang-kirang bejanipun bedah negari Ngastina lho Koko Prabu Mandura Kang Raka Sinun Mandura mboten wonten kabaripun Kakang Prabu Mandura ora ana kabare kawula nuwun inggih banjur Kurawa Kang rayi para Kurawa sedayanipun kenging pusaka senjata rante dados bandan pun lebetaken wonten pakunjaran keparat kaya ngapa menungsane ratune Oh. Amuk Suramrata Jayamrata kowe Prabu Duryudana parat pendhita buta sapa kowe kowe ngerti yo aku pujangganing negara Ngloji Tengara iki pujangganing Prabu Tongtongsot aku ingkang peparat Begawan Araja Supala ayo Prabu Duryudana Budi Budiya Ratu Murka Ratu Sraka keparat timbang aku mbok bondo kaya niru aku patenana aku ora bakal mateni karo kowe nek kowe bakal tak elingake mlebu pakunjaran pun ngira anak Prabu tumpes tapis tanpa sesa Kurawa telas sak ratunipun sampun dipun kunjara pun kula kunjara sedayanipun Rama kula badhe kepengin mangertosi gumelaripun negari Ngastina ning atos-atos kula pun meling aja milik gendong lali sampun boten-botenipun menawi kula badhe milik gendong lali namung kula kepengin badhe semerep monggo kula dherekaken
Rama Peremban. Kados pundi nggih anak Prabu? Mangger miyin. Selamining gesang katemben menika kula ngertos. Inggih. Menika pelenggahan dampar keprabon. Menika kok kalih menika disudi. Lah panjenengan katemben priksa to. Menawi palenggahan dampar keprabon Ngastina menika wonten kalih. Dados menika ingkang yektinipun ingkang asri ingkang wingking menika ingkang dipun rante menika. Dados ingkang wingking menika inggih. Menika ingkang dipun tangsuni mawi rante mubeng menika inggih. Lah ingkang ajeng menika ra enggal. Menika yasanipun Prabu Duryudana piyambak. Kenging menapa kok boten lenggah? Pelenggahan ingkang wingking. Cobi Duryudana kan lenggah enten pelenggahan sing wingking mring geblak boten kiyat. Sababipun niku sanes mestine Duryudana. Oh ngaten. Inggih. Ingkang kiyat lenggah wonten mriku namung Prabu Kresna Dipayana nggih Prabu Abiyasa kaya swargi Prabu Pandhu. Milanipun akalipun Patih Sengkuni dipun dampar keprabon ingkang mirip kados palenggahan ingkang wingking menika. Oh, dadi ngaten inggih. Wah, upaminipun kula panjenengan badhe menapa? Kula ingkang badhe nglenggahi dados pundi? Nglenggahi ingkang pundi? Ingkang wingking. Ampun nggih. Menawi ingkang ajeng monggo, ingkang wingking ampun. Nadyanto ingkang ajeng menika namung palenggahan, menika tiron. Tegesipun jasanipun Duryudana. Ning bener ampun prasetya ora bakal milik gendong lali. Namung ngemutaken eling Dongger lati pakati nyawiji niku wae. Aja sok mencla-mencle. Nah niku arep elek niku ratu. Nek nganti ratu niku ora netepi karo pangandikane ndak ora kajen. Popone dibengoki karo bakul asongan. Misi-misini. Oh, ngaten inggih. Mangger piye? Napa kinten-kinten boten wonten kejawi namung Duryudana ingkang wantun nglenggahi dampar keprabon. Cobi sakmangke ngaten kemawon. Patih Sengkuni menika rak manca kaki negari Ngastina. Menika ngertos wawadinipun negari Ngastina kalebet ingkang ngaget nglenggahi dampar keprabon. Cobi Sengkuni pun luwari rumiyin pun beto mriki. Bocah Wadyabala luwarana Sengkuni gawanen mrene. Sengkuni enten dawuh aja bunga-bunga tak luwari bandanmu. Ora pisan-pisan aku arep ngewenehi pangapura karo diapurmu. Aku ora bakal ngewenehi pangapura karo raimu. Ning kowe mung perlu tak takoni. Inggih pun dangu menapa? Ora. Wadi-wadine negara Cina iki dampar keprabon ana loro. Inggih. Sing asli sing mburi kae. Sing ketok mawa cahya, sing arep ketoke apik ki ra ning apa-apane. Ki biyen tak pira kuwi? Ya ampun ngaten ah. Coba saiki kowe kudu bloko. Sing kira-kira kuat nglungguhi dampar. Ning dampar keprabon sing mburi kae. Sapa? Kira-kira. Waduh. Menawi kula mboten saged matur nyatanipun sinuwun Prabu Duryudana kemawon yasa palenggahan piyambak mboten pantun lenggah wonten palenggahan ingkang aslinipun. Ning ngaten manut weca ingkang sampun kula tampi. Negari Ngastina menika rak nggadahi kapitayan wujudipun gajah. Titiyanipun Prabu Duryudana ingkang nami Gajah Murdaningkung. Nah, Gajah Murdaningkung menika mangke dipun dalaken saking wantilan. Wantilan menika kandhang gajah. Aku wis ngerti. Nerang-nerangke, mbak goblok aku. Mboten.
Dadi gajah tumpakane Prabu Duryudana sing jenenge Murdaningkung dipunculaken mangke sinten ingkang pun beto gajah menika pun lenggahaken wonten dampar keprabon menika. Lah inggih menika ingkang kuwawi jumeneng ratu. Ya wis, aku njaluk tulung. Saiki culna Gajah Murdaningkung inggih sendika ngestakaken dawuh. Kagyatri sang kapirang urinang kul kinempit kempit susangernaning dawana Murdaningkung kowe titianing sinuwun Prabu Duryudana kowe sing banget tak tresnani wong nyatane sing ngopeni kowe iki ya aku. Paribasan ngombemu manganmu kuwi sing ngopeni ya aku. Mbok juga saiki apik-apikan aten. Gandeng aku iki ya tresnani kowe nadyan to kowe iki wujuding kewan gajah. Mbok genti kowe tresnani aku. Murdaningkung. Yen kowe welas karo aku njaluk tulung ya. Aku junjungan aku lenggahno ning dampar keprabon kae. Wis engko nek aku kelakon dadi ratu kandhangmu iki slarake tak kei emas putuan. Wis gentomu kabeh ku tak gawe saka emas. Butuh tak mulyakake. Aku angkaten lungguhna ana dampar keprabon kae ya Murdaningkung. Kacarita Surak Ambata rubuh ingkang wonten lebeting pakunjaran para Kurawa ingkang hamenangi Patih Sengkuni kabopong kelawan Gajah Murdaningkung. Paman Sengkuni dadi ratu, Paman Sengkuni dadi ratu, dadi ratu. Apa? Kados pundi nggih. Lah kok malah Sengkuni piyambak sing dibopong. Wah, lagi mbok menawi bejanipun Sengkuni. Wah, edi.
edyanane. Dados Sengkuni kiyat jumeneng ratu. Upami ngaten nggih mboten nama muka wong janjane Sengkuni niku ra nggih ratu. Ratu pundi? Ratu Plasa Jenar. Niku Trah Gendara. Raja Gendara utawi Prabu Swela. Oh, ngaten. Inggih. Dados janipun Sengkuni menika nggih Traing Ratu, nggih pancen Traing Ratu. Wah, apa kelakon Sengkuni dadi ratu ning Ngastina edyan tenan iki. Karya cingak ingkang hamulat Patih Sengkuni ingkang kabopong dening Gajah Murdaningkung mboten dipun lenggahaken wonten dampar keprabon keplek ning jerambah semaput Patih Sengkuni. Sengkuni matane kok karek putih tok. Pripun niku? Lah nggih kaya ngoten niku gegambarane wong niku nek gegeden milik. Milik dudu sak mestine milik nggendong lali. Lah wong Duryudana sing trah Sang Wiyasa wae ora kuat arep nggawe dampar keprabon. Lah kok delondong Sengkuni. Kementus. Pun balike nang paku jaran. Wah, lan apa kelakon kumplang palenggahan negari Ngastina. Mongko ratune pun dikunjara. Lajeng napa kelakon kraton Suwung? Pun nggih. Sakmenika ngentosi wangsulipun Gajah Murdaningkung sinten ingkang dipun beta pun lenggahaken wonten mriku. Oh, ngaten. Inggih. Tatkala narepa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwaraja nawi sudha kang munggah kekaleng rata bahar tumyango ingkang sarupama tan warta magawe Yayi Kresna kula wonten dawuh Koko Prabu rumangsa kula lakon kok tumpuk-tumpuk kaya mengkene Ngastina bedah mongko Pandhawa ki lagi susah jalaran kelangan pusaka permati jimat jamus karima sada sing nganti tekan riklungguhan iki durung timbul durung ana kabare. Inggih Koko Prabu. Monggo Yayi. Pun Kakang eling. Rikala semana nontran-nontran ya kuwi maling putri kang aran Mustakaweni mongko nyatane Mustakaweni dadi mantu si Janaka Daub karo Priyambada. Cah loro kuwi ya ora nggawa. Lah banjur iki bakale kepiye apa kelakon? Para Pandhawa kuwi kelangan adeg-adeg ya iki.
Sang Dewa Narpati tuwin Nareswara Kresna Koko Prabu piye ya iki Koko Prabu sampun waspatos sing penggalih ya sak banjure monggo Koko Prabu nenuwun kemawon dumateng purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat menawi to jimat jamu sekali masada menika estantun dados pusaka permatinipun para Pandhawa tartamtu mboten dangu malih badhe timbul Koko Prabu oh ngono ya inggih ya muga-muga wae ya muga-muga para Pandhawa mbok menawa uga kalih piyali mula nganti entuk pacoban kang semuna abote inggih Koko Prabu wis ayo tak derekake ya